Allahumma amin ya robbal alamin. Makaten boten prayogi keraton wonten acara malih nggih. Makaten ingkang kula aturaken pun kula matur atas nama Bapak Musroji atas lepatanipun esaestu nyuwun agi pangapunten. Kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi cetha kanthi gamblang atas titis lan tetes saha teteh clentri anggenipun ingkang hawugati nggih Bapak Musroji tansah piatur pamastripun ingkang rikala wau minangka sulih sari dening bosunipun sampun katuraken dening patripun Bapak Safaat kali makaten atur kawuningan bilih titilaksana pasrah tinampi menika sampun paripurna. Klajengaken titilaksana sawetawis panumputan foto para putri Mas Pagrayu lan para putra manggala mangga pun aturi dipundhet gambaripun sawetawis lanipun sewu mangke badhe sambut kapundhut gambaripun putra temanten pun aturi pitarak lenggah malih wonten palenggahan putri Mas Manggala Yuda ngadeg teng mriku mawon ngasih jam 5 sore suwen ya. Nyuwun pangapunten kangge tambah ngantuk nggih sawetawis satur panglipur saking kadang kula kadang subuh manggala kangge atur gegecekan monggo. Monggo dhisit.